wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mu'allif wa nafa'na bihi wa bi'ahli fitarin. Bismillahirrahmanirrahim. Seniki hadis nomor pinten nggih? 11. 11. Bab Arba'in Nawawi hadis ke 11 apa 21? 21. 21. Dua puluh satu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pun separung nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Umar nggih. An Abi Umar. Tulisan nenggonmu Amir nggih. Amri. Saking Abi Umar. Wakila lantin ucapaken opo Abi Amrota Abi Amroh. Anak sing macane Abi Umaro, Abi Amroh, anak malah nongkono Abi Amrin nggih. Yeah. Abi Amrota niku Sufyan bin Abdullah, jenengan asline Sufyan bin Abdullah. Sufyan bin Abdullah. Niki jenengan-jenengan wong. Sampeyan-sampeyan pusing nek wong arep niku jenengane Abi apa? Masalahe nek misale wong arep wis duwe anak niku diceluke dadi Abi karo jenengan anak kaya ngene iki nggih. Misale Khalil anaknya bapaknya nggih. Maka bapaknya Khalil diceluke Abi Khalil gue. Nggih. Misale Zahra duwe anak jenengane Santi ya. Jadi Ummu Santi. Zahra celukane Ummu Santi. Biyunge Santi. Padahal aslinya jenengane Zahra. Ning kemudian nang kampung dikenal sebagai Ummu Santi karena duwe anak jenengane Santi. Kadang-kadang diceluknya juga jenengan bapake karena Zahra anake Pak Makmur jenengane Binti Makmur. Binti Makmur. Harus nikingi. Mas Khalil binti Basuki, bin Basuki berarti. Diceluknya Ibnu Basuki. Karena kan ada niku. Mulane jenengane telu. Ngurus dua anak biasanya anak abine. Nek kurung duwe kadang-kadang diceluk Ibnu siapa? Ayo. Padahal aslinya jenengane misalnya Mas Khalil. Nonton niki Abi Umar. Niku jenengan aslinya Sufyan bin Abdullah berarti bapaknya Abdullah. Ini sahabat niki kola, kola wis dawuh sopo Abi Sufyan atau Abi Umar ya. Kultu matur sopo ingsun ya Rasulullah. Duh utusan Gusti Allah. Kul andawuhono panjenengan. Kul andawuhono panjenengan. Li datang ingsun. Li datang ingsun. Fil islami ing dalam Islam. Fil islami ing dalam Islam. Kaulan ing dawuhan. Kaulan ing dawuhan. La as'alukang ora kang boten takon nggih. La as'alukang boten takon. Kawulo. La as'alukang boten takon kawulongan husaking kaul. Ngan husaking kaul. Ahadan ing tiang setunggal. Ahadan ing tiang setunggal huyeroka. Liyane panjenengan. Kemudian Kanjeng Nabi ngendika. Jawabane kan kola dawuh sapa Kanjeng Nabi. Jawabane kul. Ngucapo sira amantu billahi. Amantu iman sapa ingsun billahi mari Gusti Allah. Tumastaqim mongko nuli istiqomah istiqomah sapa sira. Rawahu nyatakake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Berarti tercantum dalam kitab
Sahih Muslim. Ini berarti hadis sahih ini. Ini Bapak mau masakan sarai versi ini tinggi. Ini konten sarai. Terjemah Arba'in Nawawi. Niki sing jenengane Al-Azwadul Mustofawiyah. Ini kitab Al-Azwadul Mustofawiyah. Niki sing damel, sing nulis niki Yai Bishri Mustofa saking Rembang. Berarti niki Bapak E Gusmus ya, ya ikutin. Apa yang ngetos Gusmus mboten? Gusmus ini guru besar nih gue. Sastrawan juga. Bismillahirrahmanirrahim. Sarahipun Sahabat Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu matur marang Kanjeng Nabi. Nggih. Kang apa ge? Supaya diparingi dawuh kang cekak aos. Mudeng mboten basa ngoten iki. Terang sekira ora butuh keterangan liyane. Pirang kenorin nggih. Nggih. Kanjeng Nabi nuli dawuh kang surasane. Siro supaya tansah ambagusake iman iro. Anti ati lan pengucap kang sehingga bisa ngrentegake lan ngeling-eling tegese iman lan Islam. Nuli istiqomao tegese ngejegno netepi perintah-perintah Allah lan tansah anjagao ojo nganti nulayani marang perintah-perintah Allah. Mudeng mboten? Ini bahasa wetan, ini bahasa Rembang. Paidai pun, sakwene ulama kang gede-gede ono kang ngendiko. Sapa wonge ngabekti marang pangeran bakal dibekteni samu barang kalir. Samu barang kalir ora ngerti kowe. Sapa wonge wedi marang Allah bakal diwedeni samu barang kalir. Wallahu a'lam niki nggih. Niki sahabat Sufyan niku datang kepada Rasulullah sowan nggih. Ya Rasulullah kulli fil Islam qolan la as'al anhu ahadan ghairaka. Hai Kanjeng Nabi, tolong aku diberi ucapan dalam Islam yang aku tidak akan butuh bertanya lagi kepada selainmu. Niku nggih. Jawabannya Kanjeng Nabi, kul amantu billahi tsumma istaqim. Katakan amantu billah tsumma istaqim. Aku beriman kepada Allah dan aku akan istiqomah. Iku jane kata niku. Ucapan sing sederhana, kepengennya ucapan pendek tapi nggak bisa segala-galane. Niki hadis pendek banget niki. Kul amantu billah tsumma istaqim. Sing sampeyan wis hafal apa sih? Kul amantu billahi tsumma istaqim. Wis kaya gitu. Tsumma istaqim wis hadis niku tok. Ngendikane Kanjeng Nabi. Pendek tapi nglakoni nek oh amantu billahi jeneng beriman maring Gusti Allah niku napa? Terus istiqomah niku napa? Wah. Nek sampean bisa istiqomah temenan. Istiqomah niku ajik nggih. Tetap dilakoni terus misalnya sampean wis niat dadi hafidzoh terus berkomitmen menjadi hafidzoh maka kamu akan terus menerus setiap hari itu deres Al-Qur'an napa? Napa Mbak? Deres Al-Qur'an itu dijadikan napa? Hobi. Wis hobi apa burung? Mulai mandan hobi. Awalnya kan abot bebek ya. Lalu tulisan kurul-kurul kayak gini, kan diwacana Medina. Kan jadi hobi. Ini ku istiqomah sampai mati ini ku mbak. Sampai-sampai jenengan mati. Orang kurus sampai ngesuk, wis-wis udah terus wis orang tau diwacana. Mboten. Tapi sampai mati. Terus dibaca terus. Mongko, nek sapa wonge nggih. Sapa wonge gelem ngabekti katus niku maring Gusti Allah ibadah istiqomah. Maka kamu akan dibekteni nang sembarang kalir. Nah, ini sembarang kalir apa?
segala sesuatu itu akan napa? Segala sesuatu itu akan melayanimu. Maksud napa mboten iki? Segala sesuatu akan melayani sembarang kalir itu kabeh barang melayani kamu. Contohnya napa? Kamu awake butuh anggur, anggur datang. Ana dene iku. Awake butuh apel, apel datang padamu. Butuh duit, duit datang padamu. Nek sampean bisa istiqomah di jalan Allah, insyaallah apa? Dunia akan melayanimu. Samu barang kalir akan melayanimu. Mudah napa mboten iki? Halo. Tesi tangi ora sih? Tesi sadar. Aku sing mikir ke aduh. Maksudnya nopo niki ngaji niki? Mbuh lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis sani utawi iki ku hadis kang kaping pindho 20. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Abdillah. Saking Abi Abdillah. Ya rupane Jabir bin Abdillah ya gue Jabir bin Abdillah. Jabir dua anak Abdillah, dua bapak Abdillah. Mana cak minggu minggu ngarep kan nanti gue jenengannya pada pada nge. Yang Jabir birong birong, Abdillah birong birong, dari Ali birong birong. Jadi bin siapa nih gue sih merek na beda. Terus al apa nih? Nih kan al Ansori kang bongso Ansor. Ansor nih gue nopo. Karena si GP Ansor nggih. GP Ansor niku organisasi NU sing isine pemuda. Nggih. Gerakan Pemuda Ansor Banom NU. Tapi nek Ansor zaman Kanjeng Nabi niku adalah para penolong Kanjeng Nabi, ya kuwi penduduk Madinah, nggih. Penduduk pundi? Madinah. Asline Kanjeng Nabi wong Mekah. Gandeng nang Mekah ditakali hijrah pindah maring Madinah. Nang Madinah Kanjeng Nabi lan rombongan niku ditolong, dijamu, dilayani, dianggap keluargane oleh orang-orang Madinah sana yang beriman kepada Kanjeng Nabi. Nah, orang-orang Madinah itu disebut orang-orang Ansor. Berarti Jabir niki wong Ansor, wong Madinah. Ana rajulan setune wong lanang iku saala takon seporojul Rasulullah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul nggih. Araita. Araita kan berarti sesungguhnya kan napa ya? Sampeyan ngerti ora misalnya sebenarnya takon iki pertanyaan. Tapi wong karo Kanjeng Nabi niki ngertine sing alus nggih. Araita nyerita nono panjenengan ing kula. Araita nyerita nyerita no panjenengan ing kawula insolaitu lamun sampun salat kawula sapa ingsun nggih insolaitu lamun sampun salat sapa ingsun al maktubati ing salat wajib al khamsa kang 5 wasum tulan puasa sapa ingsun ramadana ing dalem bulan ramadan wa ahlal tulan nganggep halal kulo al halala ing perkara kang halal wa ahlal tulan nganggep halal kulo al halala ing barang kang halal wa haram tulan nganggep haram kawulo al harama ing perkara wis kang haram walam azid lan boten nambahi kawulo walam asid lan boten nambahi kawulo ala dalika ing atase perkawis ingkang kasebat ala dalika ing atase perkawis ingkang kasebat ora nambahi syai'an ing sewiji-wiji a'adkhulu menapa to saged mlebet kawulo a'adkhulu menapa to saged mlebet kawulo al janata ing swarga al janata ing swarga. Nika Abu Abdillah niki bercerita bahwa ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah. Wahai Kanjeng Nabi, aku ingin bertanya kepadamu. Kalau aku sudah melaksanakan sholat 5 waktu, sudah puasa bulan Ramadan, aku sudah menganggap halal apa yang harusnya halal,
Kemudian menganggap haram apa yang seharusnya haram. Kemudian aku tidak mengamalkan apa-apa lagi. Orang-orang beramal sing liyane. Apa aku bisa mlebu surga? Kados niku. Pertanyaane kados niku. Penting mboten iki? Sampeyan pengen ngerti jawabannya mboten? Kur puasa sembahyang lima waktu, terus puasa bulan Ramadan, terus ya menghalalkan yang halal, mengharamkan yang haram wis ya ketok. Berarti orang-orang tindakan-tindakan lainnya. Cuma itu tok kamu amale. Apakah bisa masuk surga ya kanjeng Nabi? Jawabannya kanjeng Nabi, kola dawuh sapa kanjeng Nabi, na'am. Ucapannya kanjeng Nabi singkat banget. Na'am. Nggih. Iya. Rawahu wis nyeritake ing iki hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Iki tumrap wong niki. Iki pancen ora takon tentang nyong ora zakat, kan ora anak ora bahas zakat. Wong ora zakat, ora haji nggih. Iya. Mungkin dia orangnya bukan orang sing sugih nggih, sehingga zakat niku kan tumrap wong sing sugih, ngira mboten. Kecuali zakat fitrah sugih ora sugih asal wong Islam niku pada zakat kabeh nggih. Tapi ana zakat sing kudune wong sugih, contohnya zakat mal, zakat wedhus. Nek wedhus kun 5, ora wajib zakat, urung sugih. Nek kudune wis 40, wis 100 lho kuwi nembe kon zakat wedhus, nggih. Panen, ya ana ni sobe duwe emas nanti sekian gram sing jenengane nisab niku nembe sampeyan wajib zakat. Jadi zakat niku harus nang sugih. Panen be kados niku sing duwe gabah niku. Angger urung 10 kintal panene. Wis urung wajib zakat lho, wis tergolong miskin nggih. Sampeyan nek panene wis berton-ton, mulane ton lah nembe wajib zakat. Kita sekolah ngerti ton, mboten? Satu ton berapa kilo? Ya kan, satu kan salam, bok. 1000 kilo, nggih. Yang enggak ada berani jawab daripada aku menang baik. Kan nanti ngerti salah. Nanti ngerti sing benar. Oh, satu ton itu ternyata 1000 gram, ya. 1000 kilogram. Nah niku bagi orang-orang sing mungkin orang mampu, maka pengen lebu surga syaratnya gampang, sembahyang, puasa, baru terus sing halal ya. Ya kowe mangan sing halal tok lah, sing haram dihindari ya sing ini. Selesai niku urusan. Contohnya sing haram napa? Nyolong. Apa maning kuwi? Daging anjing, ya daging anjing, daging apa nih? Celeng, iya minuman-minuman keras, pusing panganan gih, ini perbuatan, ini haram, zina, mabuk-mabukan, nyolong, dan lain sebagainya, gih. Ini jawabannya kan yang namanya kisah yang gih, bisa melebur sur, paling penting ini ku sholat nih ku gih, sholatnya 5 waktu. Al maktubah niku salat 5 waktu. Sampeyan mulane teng pondok niki wis pada diwari salat 5 waktu. Iya nang pundi mawon dalam kondisi seperti apapun tetap salat. Walaupun sakit nggih. Aja mruyong wudunen terus ora sembayang. Wah, kula wudunen pri sembayange nggih, ora kena. Wong mriyang apa bae niku kudu tetap sembayang. Niku nggih. Mriyang gletak ora isa karo ngadeg ya karo jagom. Jaga ngora kuat karo turun ora teng taruh karo turun karo isyarat ya. Ya contohnya kedip-kedip wong ora teng obah cuma isi sadar ya sembahyange karo isyarat meripat kedip-kedip takbiratul ihram misalnya ilate wis ora teng muni ya wis kaku kedip-kedip kedip-kedip nah nek ora sadar lah iya salati lama isi sadar isi wajib so sholat wajib nih gue kan kondisinya meriang parah pun tetap butuh sholat niko kemana gue meriang meriang entok meriang butun yang lara untuk lah si wajib sholat nih lanjut gue main cepet katam gue alatis salisu apa gue rawahu
Kita kagak tahu siapa Musliman Imam Muslim. Ini udah bapak kur gitu. Wis sekali sini kodok ya. Penentan. Lanjut nggih al-hadis salisu. Al-hadis salisu tawi hadis kang kaping 3 wal nisrun lan 20 berarti 23 nggih. Wong arep kok ngomong 23 salisu wal nisrun nang. 3 dan 20. Berarti 23. Ana Abdi Maliki. Sami mboten niku. Ana Abdi Maliki saking Abi Malik Al-Haris. Nggih. Al-Haris bin Asim. Al-Haris bin Asim. Julukannya Abi Malik, aslinya jenengannya Haris bin Asim. Al-Asyari yang bongso Asyari. Radiyallahu anhu. Ola dawuh sopo Haris bin Asim. Ola dawuh sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe niki madan dawa, dipirengaken sing temenan iki, at-tahuru syatrul iman. At-tahuru utawi sesuci iku syatrul imani, separone iman. Kesucian itu separonya iman. Iku sampean niki babagan suci niki digatekna tenan lho. Ki sing anyar-anyar cek ora ngerti suci sing lawas ni dok nang nggih. Ana sepatu mutus melakukan alas munggah maring kamar niku wis jan bahaya banget niku. Mengganggu kesucian. Yang ora tes ngitek tai wedhus. Ngitek tai wedhus, bar ge ngitek tai kucing, ngitek tai ayam. Kok sepatu munggah maring kamar jan bejuje kepol. Ora duwe akhlak nggih, gak berakhlak lho. Itu najise maring kamar, kamarmu dadi najis, najis engko kowe kepitek nang kowe kowe sembayang, sembayang musah napa mboten? Mboten sah, makanya nek kamarmu ora suci, kowe sembayang ora sah, imanmu tergadai kan gara-gara najis niku. Makanya menjaga kesucian niku penting banget karena sahmu boleh sholat niku nek suci, suci napa mawon? Pakaiannya kudu suci, tempatnya kudu suci, badannya kudu suci. Termasuk badan yang dimaksud adalah kak sikilmu belo. Angger sikilmu tuh sing dek lantai sing tau dipitek. Nengaring sepatune batirmu sing tes ngidek tai ayam. Artinya lantainya mengandung tai ayam. Kan sikilmu dari ketularan najis, gua garis sembuh yang pede banget. Mau aku berasa bayangnya miturut ih makanya kesucian ini penting banget gih atau huru sat apa satrul iman juga lah kesucian ini bercakap tentang itu nggak suka pada dua bayi ini ku hati-hati banget cok pada bayi kan nguyu nanti orang bok jadi gendong gue mantur tur ya aku melaku-melaku nang balik mantur tur nah, ini ku kudu ngerti caranya mensucikan niku gih supaya najis orang belarah-belarah cok anak sing lalawara banget sih kurti laptop ini ku ya kemudian yeah. Diterusakan ini ku terus ya harap sembahyang harap apa lah di nungkono ya Allah itu buatan ngetes ini ku malah sini ku makanya atau huru satru iman penting banget ini jaga kebersihan ku dengerti ini ini baca-baca ini bismillahirrahmanirrahim walhamdulillah tawi alhamdulillah walhamdulillah tawi ucapan alhamdulillah iku tamla ul mizana iku tamla ngebak-ngebak ya apa ucapan alhamdulillah al mizana ing timbangan maksudnya timbangan nang akhirat nggih sampeyan sering ngucap alhamdulillah niku timbanganmu nang akhirat niku kebak makanya banyak-banyaklah ngucap hamdalah alhamdulillah duit-duit 500 perak alhamdulillah Mang Ibu alhamdulillah. Ceket Ibu alhamdulillah. Mang atus Ibu alhamdulillah. Bil alam. Mang juta alhamdulillah alhamdulillah. Oh selalu alhamdulillah. Iku karena ngepake mizan niku, ngepake timbangan. Perbanyaklah baca alhamdulillah. Wa subhanallahi utawi wacan subhanallah walhamdulillahi lan alhamdulillah iku tamla'u tamla'ani
ngebak-ngebaki karone subhanallah walhamdulillah. Autamla utawa ngebak-ngebaki maing barang bainas sama ing antarane langit wal arti lan bumi. Sampeyan maca subhanallah karo alhamdulillah. Iku kebok langit antara langit karo bumi niku kebok, ngebak-ngebak iki. Langsung ngebak-ngebak iki. Maksudnya ucapan itu memenuhi antara langit dan bumi. Ganjarannya gede banget. Ucapannya kepenak, ganjarannya gede. Wasolatu utawi sholat nih, iku nurun cahaya. Wasolatu utawi sholat, iku nurun cahaya. Nah ini sholat, supaya ngasih orang kepentingan nang akhirat nih. Wasodako utawi sodako iku burhanun dadi pertondo, kuburhan dari pertondo, jadi tanda-tanda. Wasobru tawi sabar iku diaun dadi pepadang. Sabar iku akan membuat hidupmu menjadi terang, benderang. Ora kekuatan temumukan. Gitu. Wal Qur'anu tawi Qur'an iku hujatun dadi hujjah laka manfaat tumrap siro. Laka manfaat tumrap siro awalaika utawa melarati siro. Quran itu jadi hujahmu yang bisa bermanfaat bagimu. Kullu nasi utawi saben-saben menungso iku yahdu budal esuk-esukan sapa kullu. Kullu nas iki. Iku yahdu budal esuk-esukan sapa kullu nas. Bapak ingun mongko ngadol nafsahu ngawae kulu nafsahu ngawae kulu wa mu'tikuha moko merdeka ake sopo kulu ing nafas wa mu'tikuha moko merdeka ake sopo kulu ing nafas au mu bikuha utawa ngerusak sopo kulu ing nafas akhrajahu ngetoake ing hadis apa muslimun muslim ya pen krungu basa Rembang mboten niki terawali dawa bukan ada dongeng nggih iki bapak ini mantan peleken niki mantan orang kena separone iman gue separone iman iki cicit cara nggih Kanjeng Nabi ngunandika kang surasane mengkene maksudnya redaksinya seperti ini ya sesuci iku eh. Sesuci iku separone iman. Alhamdulillah iku apa ge? Ganjarane ngebek-ngebeki traju atau timbangan ge. Subhanallah walhamdulillah iku ganjarane ngebak-ngebaki sak lomae bumi, sak kurbeng langit. Turu rasih ya, rumah kaji. Sholat iku bisa dadi pepadang. Sedekah iku bisa dadi pertondo kabenerane iman. Oh, jadi maksudnya gitu. Sedekah niku, nek wong sing iman, temen niku pasti seneng sedekah, jadi niku. Betul seneng sedekah niku dipertanyakan keimanannya. Jadi tanda sini ke sedekah niku. Sobar iku dadi pepadang. Sabar iku dadi pepadang. Al-Qur'an iku bisa dadi hujah kan manfaat utawa melarati marang siro. Melarati berarti bisa bahaya lho Qur'an menggonyangkan nggih. Terutama Qur'an iku jarene cemburuan, Mbak. Qur'an iku cemburuan. Ngerti maksudnya cemburu. Nek sampean ora deres-deres niku makai Qur'ane kesuk sampean. Udah deres terus. Sekabehane menungso iku siji-sijine saben esuk padha ngudi opo kang dadi sejane. Sakwene ana kang usaha nyelametake awake saking larangane pangeran kang banjur ateges merdekake awake. Sakwene ana kang ngumbar nafsune kang banjur ateges ngerusak awake. Menungso kuwe kasih-kasihkan nggih. Kasih-kasihkan pada ngapa? Pada mencari menggapai apa yang dituju, menggapai tujuannya masing-masing.
sebagian niku ada yang memerdekakan diri, maksudnya nopo, dia menghindari larangan Gusti Allah, tetapi yang lain menuruti nafsunya, pengin ngono, pengin gawe seneng ge, gawe seneng ge, senengane dewek tok katene niku, niku jenenge ngrusak awake dewek. Nonton buatan ning atas niku, mudeng mboten sih. Nek sampean terlalu menuruti nafsu niku nggih, itu akan merusak diri sendiri. Tapi kamu bisa mengekang hawa nafsu niku nggih, menahan nggih. Pengin nopo ditahan, pengin nopo ditahan, aja dituruti kabeh nggih. Maka sampean niku memerdekakan dirimu sendiri. Pak Edah nggih. Sesuci iku ana loro. Ana kalane nyuceni awak, kaya wudu, adus lan liyane. Ana kalane nyuceni ati. Disucikake saking drengke, unek-unek, gumedhe lan sepadane. Bersuci ada dua nggih. Mensucikan badanmu, awakmu disucikane carane nganggo apa? Wudu, adus, wisuh nggih. Tapi ada juga mensucikan hati. Apa yang mensucikan hati? Ya gue dibersihkan dari sifat dengki. Ngerti dengki mboten sampean? Iri dengki ngerti mboten? Batira ayu sampean iri. Kok ayu nyong repat dia. Kayak kok sugih nyong ora. Dengki niku nggih. Kemudian unek-unek. Unek-unek boy. Terus maning ing elek maning iki gumede sombong nggih. Sombong. Merasa diri paling pinter dewek atau paling ayu dewek atau paling suku dewek mboten percaya niku. Kudu dibersihkan, disucikan. Niku nggih. Sopo pohon niki. Tetapi sampean moga-moga diparingi hidayah dening Gusti Allah nggih. Kulan penyesitoyo niku nggih bisa memahami hadis-hadis niki karena al-ilmu nurun nggih. Ilmu niku cahaya ya, akan sampai kepada orang-orang yang hatinya bersih. Kadang-kadang guru niku nerangakane gradul-gradul. Anangi bagi murid-murid tertentu. Karena suci hatinya, maka dia bisa memahami apa sing katon jelimet. Nah, pertanyaane ngono dijawab dewek-dewek nang atine njenengan. Aku sing mudeng ora ya. Bisa bae kena bapak. Oh, orang mudeng berarti mungkin aku esik kudu bersih awake dhewe. Itu nggih. Dadi ilmu niku turun temurun. Bapak saking gurune bapak, gurune saking gurune maring terus sampai kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang sampai ke hadapanmu hadis Arba'in Nawawi sing ke-23. Keturunan jelimet kata sini kini atau huru satrul iman, suci itu sebagian daripada iman. Maksudnya nopo ini mesti kudu anak prakteknya ini, anak konsep anak prakteknya. Aku sih kuperlu kudunya ya bersuci dari apa ini. Apakah badanku suci, apakah pakaianku suci, apakah tempat tinggalku suci. Ini ku sampein koreksi dewek-dewek masing-masing ini. Sampean wis ngerti najis, wis ngerti sesuatu sing merekna mboten suci niku, maka berarti sudah bisa membersihkannya. Sampai entuk sing nyedot tai ayam yo ngerti cara ngresikine nggih. Men suci lambine cipratan uyuh. Niku berarti mboten suci kudu disuceni. Atine juga kudu disuceni. Terus niku nggih. Bersuci niku. Kemudian hadis niki mengajarkan ucapan-ucapan sing ganjarane gede banget iku nggih. Niki di sering diucapkan nang jenengan alhamdulillah. Bar sembayang lah pin niku. Ping 33 kali kan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Nek bapak diringkas sekaligus ucapan sing baik-baik niku. Langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billah illadzi diwaca ping telu bae. Ganjarane wis kebak ya. Selangit karo sebumi. Wis kebak banget ini. Maca ping telu tok. Mulane ganjaran niku
ora dibayarkan cash nang dunia karena ora medeng gone nggih. Ora medeng kan nggih. Sampeyan salat fajar ping sepisan ganjaranane napa? Lebih baik dari dunia seisinya. Lah ngerti bayarkan siki ya bertriliun-triliun, dure triliun apa? Uba biliun bu, bugiliun ya. Dunia seisi ini loh. Ganjarane wong sembahyang rong rakaat salat fajar niku nek dibayarkan mung kowe siki gereng. Ngomongane wujude duit nggih. Ya kowe ketindian duit mbok ora medeng kok. Nek dibayarkan nganggo bentuk rekening ya bayaran iki rekening bank. Nol piro? 10.000 ben nol 4 juta nol 6. Miliar nolnya songo, setriliun nolnya rolas. Nah, gue gak sebogiliun yuk. Makanya ganjaran itu waket banget, sampein aku mulakan. Tapi ganjaran itu gampang banget rusak ya. Terutama bangsa ini kenang iri, kenang tinggi, kenang hibah di sini. Makanya selain kita berbuat amal baik, kita juga menghindari perbuatan buruk. Nah, ini sih jangan takwa. Kalau gue bisa istakim, bertakwa kepada Allah, maka seluruh alam semesta ini akan melayanimu. Ini gue jadi uripe kepenak nang dunia, kepenak nang akhirat. Mudah-mudahan kula banyak sedaya termasuk wong sing diparingi kepenak nang dunia, kepenak nang akhirat. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Pun sekian wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.